gayeng ya sa. Ah gayeng wis do seneng, wis do meringis-meringis remen ketok bahagia lah. Ya nggon nek benteng to sing ketok muntune to. Ambuh kowe ora ngonek ke aku kok. Nek kamu aku ya ora eneng. Aku ora ono. Nek merah putih-putih ora eneng. Oh tak ganti wong tuwa ndo manggo penekan cacil-cicil. Ayo. Nggih niku sampun dipun pinangkani lho. Iki uga mau wonten pamundutan wau saking Podang Kuning saking Kuning. Mbok menawi Pak Lurah napa Pak Kades. Pak Saryo wau. Nek saged minggah pepanggungan saged Pak jejogekan. Oh Pak Dukuh. Bareng Pak Dukuh. Pak Dukuh nggih. Pak Asisten Pak Ngadri. Pak Ngadri niki namung manuk-manukan Pak niki pomen Podang Kuning gampang. Iki Pak Dukuh ngatri apa? Ngadri lho Ngadri. Monggo. Anu joget sesarengan ten pepanggungan nggih. Setuju mboten masyarakat niki? Ayo yo munggah bangun. Tolong ngredengaken. Monggo Pak Ngadri Mas. Oh gagah to. Tok. Ngaturaken sugeng dalu Sugeng Pak dalu. Ngadiri. Piye? Ngadiri. Mbak Elisa nggih. Nggih kula Elisa. Waduh. Pripun? Ayu. Panjenengan pun ngertos kula napa dereng nek dereng Kula kula ngerti kenalan. wonten YouTube. Oh, wonten YouTube Nggih. sami mboten kalih ten gambar nika. Rada ireng menawi wonten YouTube. Asline pripun? Bol kok asine kok ayu Nggih, kuning kula- ngono lho. Kula sok ireng nggon Nggih. liyane sih. Nuwun sewu. Menika Aja Mbak marahi Elisa lho, menika sampean. asli saking pundi? Kula asli Sulawesi, Pak. Sulawesi, lah. Injih kula kula nuwun nggih, Pak. Wonten mriki kula nuwun. Oh nggih, kula nuwun mboten napa-napa. Nyun ngapunten bahasane nggih ngeten menika. Nggih, dados kula nggih. Manahipun sae Nggih. menika. Kula kok gumun dadi piyayi Sulawesi kok saged basa Jawa. Acang glidik. Ya, pokoke setetek-setetek nggih saisa-isanipun, Nggih, saisa- Pak. Nggih, saisa-isanipun nggih. Nggih, Kenal panjenengan kalian dipun kenal kalian Mas Wahyu Oh, sampun nika ta? kanca plek nggih, Nggih, kanca kanca plek. sempak. Oh, plek nggih. Apa sa? Kanca sempak. Dados Maksudnya anu Mas Wahyu, kanca kukur-kukur. Duh kuwi. Piye ana tegese apa piye? Sempak. Sempak Iku menika tegese napa? tegesipun semangat dan kompak. Oh, luar Biasanipun biasa. kan sok ngendang caipong. Nggih, Mas Wahyu nggih, kula nggih. nyinden kan kudu semangat dan Oh, kompak lah, ben betul. iso ngaten Oh, harus serasi ya. Nggih. Dados Awo kok plek. makukur-kukur. Mak kukur-kukur tak nganggo Ngerti ku kompak. plek ini kukur-kukur ya Pak Sono. Wah, jenengan nggih gagah banget. Napa nggih? Karang ono persis iki to. Bener ya. Mirip. Ha iki rek rambuté dawa iki lho. Mas Ayu, niki Pak Dukuh asli. Asli. Lho sampean ki pripun to? Ah kok gondes. Kula Nuwun sewu. Kula niku Ngenomi. asline mergane le dadi dukuh mergo riyen niku gawe rusuh. Lah, sae Lha nggih. Dadi satu-satunya iki nek didadekke dukuh rusuhe iso mari. Mari nek ra madodro. Ya. Nek dodro niku ten Jawi nek menawi ten mriki nggih kados Sing dene. bakumna masyarakat. Amin. Tresno. Nggih, mugi-mugi masyarakat Nggih. nggih seneng dateng kula menika lair tumus tekaning Ning kula batin. atungi jempa estu kali Pak Ngadri niku. Niku nggih saged pan kupapan. Oh gitu. Nggih, wayahe awur kiai ya kaya kiai, awur kaya wong tuwa ya kaya wong tuwa. Mbok pisan-pisan ki yo junjung ngono lho ora. Junjung napa Nggih, niku? Lho, awur derajat. nggih, awur lurah nggih kaya lurah. Nah, begitu awur gentho ya kaya Lho, pan Kang Siono, pancen kula akoni nek urip kula niku urip Mboten napa. wong dalan. Anjing. Dadi Nika niku mboten junjungne ngebroke nek. mboten nek boten estu Mbah niku. nika pancen Lah kok pun amar lurah kaya ora padake blungon nggih.
pun ngerti watak santun kula. Nek dadi dukuh iku kudu iso dadi bunglon. Dadi kasunyatan sing jenenge dadi dukuh utawa perangkat utawa lurahan iku kudu iso nindakake sak barang-barange. Niku lagi iso sing jenenge mituwa. Kok iso ngrengkuh. Para Nah, warga kabeh. dadi sing wong tukang seneng Apa? ngombe ya dirangkul. Tenane. Tegese ngombe jarang. Tuwa tak kon gawani muni sing rong-rong. sing jenenge karaoke ya dihubungi. Wah, kula yo seneng. Melu. Bejen kula gawake LC. Wes tenan apa pripun? Kaya ngerti-ngerti LC ki apa? Hah? Coba, Mbak. LC apa? LC ki apa? LC ki apa? Lho penyanyi. Penyanyi sing kepiye LC ki tingkatan penyanyi ki warna-warna lho. Lho kok warna. Ana penyanyi campursari, Heeh. ana penyanyi dandut, ana penyanyi LC. Wah nek kuwi waton tingkat. Maksudnya waton tingkat piye? Ayo Mbah. Aku ki kondang ora tau werna-werna. Mbak. Gayane karek ngerti bangsa LC, ngerum. Lah iya to. Jane ora ngerti apa-apa kuwi. Ora ngerti. Nek jenengan ketoke kok apal nggih. Sampan ki ora nyethake wargaku wis do apal ya, Mbak. Apal, nggih. Sesuk kapan nyanyi bareng nggih? Oh. Berapa dulu? Wah. Wah, kalau saya berapa-berapa ming oke. Weh, Pak Ngadri kok tantang. Ampun Pak. kali Iki Elsa. urung iku Pak Pak Tanggono. Oh, kae lho. Jos meneh iki. Lah Jar- stasi desa Pak Joko. Sesuk bos tanggul Ini ki- digruyuk wong loro Mbak LC. Oh, bos ini bos kabeh Ampun nyanyi hagepe. kali Alisa. Lah pripun? Nek nyekel mik karo pakapuk. Iku pun kulino. Nggih. Dadi nek nyekel mic ten jero nggih upak-apuk ngoten niku. Mungkin. Panjenengan perasaanipun pripun niki pompong Ah, boten nggih. masyarakate kabeh lho sempak Nggih, kabeh. menawi miturut saking angen-angen kula kadose kok kompak nggih. Nggih, toh. Sedaya sami kompak. Nggih. Ya mergane jenengan sing rawuh. Ayo Nggih boten. Lah, Ya nggih. boten nggih Mas Wahyu Lah barang. nggih maksudnya Mas Wahyu disengguyung jenengan kalian Pak Siono. Nah perkara kula niku pun jeleh amben dina. Nggih boten Pak. Lah nggih maksude amben dina ketemu. Boten jajanan wis bosen. Nah, Coba ae lho, Mbak. sampean ki daleme pundi? Oh tebih Pak kula. Pundi tebih ke pundi? Lho Meksiko. Meksiko tenan apa pripun? Meksiko. Nah bentuke sikil-sikile lem blegak iki ketoke wong daerah ngisor-ngisor kono lho. Lah nggih. Lah, ora Kene ngono wong. Imo gini mo gini. Lah, Jenengan pundi? kula Nggih. Karang Tengah. Oh karanta. Nggih. Mbok minggir. Mikir ke kejegur ngoten kok ya. Wong direwangi nang anak kowe kesandung Wah kok. kejengkelok. Niki wae kan nyanyi napa? Lah Podang panjenengan kuning, kremene podang napa? kuning. Podang kuning. Nggih niki sekalian nggih. Niki wonten WA saking Mangke iki wonten BA. Oh, nggih, nggih, dikenake Pak sih. saking Sulawesi. Salam budaya minta lagu Podang Kuning. Cek. Spesial buat warga Lo Putih. Salam dari Pak Suyono buat istri dan cucu di rumah. Dan tak lupa salam buat keluarga RT 1. Sehat selalu nuwun, sukses buat Mas Dalang, Mas Nggih. Sudin kanca dhewe lho. Warga masyarakat sing makarya wonten Manado. Nggih, Pak Jalan merantau. Sumbun. Dadi saben-saben nonton event ngeten iki mesti kirim lagu, kirim layang, Nggih, niki kirim ugi napa? pun transfer ten Oh, nggih transfer, kula niki. nggih. Lewat Rekening kula. oh. Biasane Riko. kula. Niki saiki ora kono ning aku. Mboten apa-apa. Beda dompete. Onco. Pun boten Niki napa-napa. nggih Pak niki di Nonton nonton bareng iki nobar tenan. Ngeten iki adu nasib to, Mbak? Nggih. Nah, di rezeki iki sing bagi sing kuwasa. Prihatine Nah, gede. Nggih, niki sekalian. Nobar nggih Mas, Foto kek mriko ning- nggih. Terus sisan ditelaske anu Mas Wahyu. Pripun? Panuwunan ditelaske sisan. Nggih, niki mangke. Nggih, wonten Kaki malih. pripun podang kuning nggih? Kalian Nggih, kula. podang kuning. Nah, Mbok kalau- cangik minta gending. Apa iki? Ah Ya. plegak-plegu Lah nek maksudku tulisan. jenengan kita Kijing. ape tengah ngono lho. Nek dhuwit Kijing cetha. miring. Ki, Kijing miring. apa iki tulisane iki? Kijing miring. Kijing miring. Pacanan. Delok tak bocok. Ah. Besok Ketok itu nasi. gua kacamata, badanmu kita kudu kacamata ayo oleh. Mbak Elisa minta gedeng. Lah jenengan pengennya Nah, pripun aku cedak pilih kula pilih napa kene cedak? kayak kene ora aja ngatek nyenggol. Kowe nek do rebutan aku sing ngisor. Lho lah kowe ya pilih ngisor dhuwur ngono kok.
Sepinten? Nadyan wujud demong beksihi. Luar biasa. Ya. Wah, Jan. Piye nek berangkat kok suarane kaya ngono kuwi? Hah? Budaya, Ya budaya. kuwi jeneng. Kuwi ngancam seni swara kuwi. Nek wis MC wi MC larang lho wi. Nggih, nggih. Agawe talining pronto. Niki ugi wonten WA. Nggih. Nyuwun tembang Renggu ingkang nyekar Mbak Oriza pas limbukan, Sinom Grandel Bu Wahyu pas goro-goro dari Bu Mawar Tepus. Oh nggih, matur suwun Bu Mawar. Dipun kentonaken kagem teman spesial. Wah, iki sapa iki spesial iki? Ya, matur nuwun mangke wonten saweran 100. Alus manis nang Mbok kowe kepala kamu itu ndase wong sakmene isih kalah awu alah perbawa karo padu. jelas ngono. kamu. Saurane ya dukuh kok ya. Bebas. Kae paribasan ya guru anakku kok. Nggih. Dhewe Nek ya. cara kasare uyuhku. Piye? Lho kuwi cara kasare lho. Ora Ayo paling ora iki ya nek jenengane ku dadi bapak kula iki kadang kula sok ngekeki kaya kuwi. Ya ora to ya. Apa ya ora to aku ngejob sampean ki ping pira? Oh nggih. Apa uyuh kok ngerti duit? Lho, jare cara kasare rak ngono kuwi. Terus sampean. Napa? Beh, terus Iki kok nyuwune duit. dijak Mbak. duit. Alah lah ora omong-omong. Tekan endi? Wis suwe Tekan nggonku. piungan. Lelono. Iya. Rasa diajari ngono. Rumah aku kok le umrek ora. Iki dosa meneng ora? Delok kok ngapa? Wis suwe. Iso ora jeng kuwi. Heh? Iso ora. Ya saiso-iso wis tuwa ki watone mlaku. Ya. Wis suwe nggon kula lana. Kayane kok anak band ditutup kupinge siji barang. Heh? Aku lino adan ya aku. Adang, Apa? adang ngono. Rasa dirembuk. Anggoleki Si Poda. si Poda. Tangane. Kohone. Lho. Jujur, sik jujur iki Pak Elisa. Pripun jujur? Antarane sampean kalih kula, sampean kalih Pak Siono milih endi? Nggih jenengan to. Alhamdulillah. Hei, iki gondese wis ketok iki. Apa? Jan gawean lawas ketok. Ayo menang wong bagus iki ngono kuwi. Ah nggih. Menang wong bagus. Bagus tur ya ora urus. Monggo. Apa kuwi? Lali Kok aku. ros. Yo ngapunten Pak Dukung. Menika namung kangge Lho, gegejing. sampean ngerti jejer kakuran kene? Pripun? Aku ki dukuh. Lah nggih. Kok ra wurus? Lah wong kula RT pun anteng kok. Terus ke. Iba bunga ing atiku. Anu, luke kaya dayan. Sampean. Oh kula Persis. Mbok menawa dayan ya nonton. Ben ditutup di Elisa. Nggih. Mbak Arisaki nutup bae. Aku nutup. Yo kadang nutup kadang buka. Alah mbak. Nyanding bisa dadi Sing jenenge sinden larang ya ngene iki. piye ta? Pira to bayarane iki jane Dik wae. Alah 350 komplit sak bal semen. Gusti Allah. Kowe ngejo Tak apa. karo kerket-kerket barang. Ngejo.
sak baseme sak ciduke. Aku ambal ping 3 tak bayar lunas. Wah, iki katut iki aku. Yo. Cah apikane. Ragame monggo. Wis monggo. Matur nuwun Pak Wahyu nggih. Sampun niki mboten jogetan. Kok Lah iki ngopo? nuwun sewu kula niku pun akeh le tombok. Dadi mangke ndak kekesel. Kula niku ora ngurus leto. Mboten nek jenengan ora nampa. Nek kula ora nampa bayar ning tombok ngono lho. Mboten napa-napa. Oh, ngoten nggih. Nggih. Sing ikhlas. Amin. Yo. Pun watone melarat pun sae kok. Maksudnya gur tombok tenaga lho. Mboten napa-napa. Nek Kangge tombok bondo masyarakat. mboten. Lah, nggih. Nggih, matur nuwun nggih Pak Duko Nggih, nggih. matur sembah nuwun Mbak Elisa. Mugi-mugi lancar sedayanipun. Amin amin. Amin amin. Besok awan neng omah wis ora krasa. Luyuran Aku leki sing tak sayang. Mubeng-mubeng miteranggon goleki. Ora krasa. Ora krasa esuk awan nganti wengi. Man yen nganti ya kang nyawa. Kleyang tak sawang pencoke ngepang. Kekencangan dari sanga katawa. Sarwi ngoceh dheweke malih pencokan. Oh kae tak suwun mbok aja ngecek. Kodang kuning kang gawe pikirku komeng. Sleret ireng tak sawang katon manis bebunga. ibu bunga dadi jodoh Ora bakal atiku kegiwen liyan. Yen si podang antutut ati kebranan. Ora mantu atiku sansaya tak seranani sundikan ulu teban. Yo sekarang nom lu iki. Iki lho, iki lho, iki lho, iki lho. Hey hey hey. Ning omah wis ora krasa. Luyuran aku leki sing tak sayang. Mumpung-mumpung miterangkan ku goleki. Ora krasa. Lo lo lo. Hey hey hey. Man yen kaya kang nyawa. Lo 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 lo. Yang tak sawang mencoke ngepeng. Hae hae hae. Hey lo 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 lo. Sarwi ngoceh dheweke malih Yo hey. Hey hey hey. Sampun katuraken Mas Ya, Danang. ya. Saiki iki gending
kijing miring. Wah, niki Yo. kalih sinden-sindene jenengan nggih. Nggih. Sinten sing dipatah? Sik tayupanmu. Siki. Ya, iki idolaku. Wis iki. Yo. Tante Peggy. Yo. Monggo. Yo, bukoni saka drama sampe. Yo, sepati, yuk. Ayo yo Tante Peggy goyang ke tante. Sing ngetok. Yo. Piye glarek to? Halo, Bro. Halo Mbak Cangi. Ya gayeng to. Hayang. Kowe nek mulai mau kowe ora oleh ibu-ibuan. Matur nuwun nggih. Siap, aku ya matur Ah nuwun. ngeconde dulur. Sindenku ya lagi barbaran iki. Kok barbaran? Penarine apa sindene? Ora babaran ning barbaran. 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 Lagi gerah, Mbak Salome. Dukoke kanca-kanca kabeh muga ndang mari. Amin. Lajenge gek mari arep aku kon nyuli ya ora seneng-seneng nek kancane rekoso. Ora. Maksudnya lek gerah niku lho. Oh iya, saiki seneng-seneng Mbak Peggy. Nggih. Iki pokoke spesialis miring, Mas. Kijing miring, Mas. Penak kaya ini. Ayo, mesti jos nek kowe. Mbok yakin. Lah ya mbah. Piye, Mbah? Heeh. Piye nek kowe mriki, Mbah? Wajane iki mbiyen ya gondes. Gondes ki apa lho Mbah? Kok gondes ki apik. Piyayi Apik, sing cantik. ngalusan. Wah, berarti aku kudune seneng kalem Alusan. gondes. Iya. Ngono lho, Des. Lekas kapan, Lek? Ya, Lekas kapan? Iki jane asli. sok rebo buka saka bonang. Awi-awi lho, miring. Hei. Ayo miring. Ayo. Bang rung. Ayo Mas, kijing miring penak Mas. Ayo Mas, Iya, ayo Mas, kasih iki. ayo Mas. Kijing miring ulon. Pengen nyanding ora kelakon. Gunung Kidul metu pusing. Nganggo sarung abang-abangan. Ora gumun nyawang baduse. Mlebu warung golek utangan. Ayo Mas. Kijing miring ayo Mas. Cendok porak tirun-tiran. Sira ketok dadi pikiran. Menyang tangan Yuk, lewat yengen. ayo. Aja lagi lewat duyungan. Ibu jompeng hati tentang. Luwe becek gelek jalanan. Ayo Apa mau Mas. gerak? Kijing miring ayo Mas. Kijing miring pecah cangkir ganti porong. Susah pikir ganti uang. Apa yang ini Ganti uang barang. nongka Mas. Kurang lagi ditambah gula. Kaya ngene rasane tresno. Rina wengi ketok nang mata. Ayo Mas. Ayo. Ayo Mas. Ayo. Miring ayo Miring. Mas. Kijing
kijing miring mangan bakso nganti wareg bareng ra kanggo kok malah ngadeg. Jas ku pegi wae. Masuk. Ben nggih. Pun masuk. Sok mangejak meleh nggih. Siap. Tak jak. Mumpung enek Pak Santoso bareng. Tak Oh, kenal. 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 Kenal ro Pak Santoso. Biyen tau nggih. Oh, kan mau nyemoni iku lah. Miring, Mas. Miring to, Mas. Mulane aku bawa lirak-lirik ro Pak Mulane Santoso. aku mirang-miring karo ngelekke. Oh. Ngono. Terangane ngono kuwi to. Ora iki selerane Santoso ki yo ngene-ngene iki kok. Kaya sing kono kaya Mbah. Ayo Mbah. Nggih pun. Siap matur sembah nuwun. Matur nuwun Mbak. Ya, ya. Kasih ono. Wis kuwi jakan terus pulungmu kowe bakal laris nek kuwi. Amin. Jangan terus. Tenan. Tenan aku omong ki ora sembrono. Sok dijak yo. Heeh. Siap. Sithik-sithik wae ndak tuman yo. Ya, ya. Pamundutan sanesipun. Pamundutan sanesipun apa ya? Wong nggih wonten pamundutan, loro asmara mengke sik nembang anu dodok. Oh, lara asmara. Nggih. Na na no ni no. Nah. Ya, oh ya, heeh. Ya saiki kon munggah sithik, yo. Ayo, Dok, iki mau pamundutan karo pemuda-pemuda. Heeh. Ditoke sapa piye? Mbak Eda. Milih. Apa Riza? Apa Ria? Ya engko ben milih wong. Ayo, yo. Ayo, Dok. Ayo. Oh, sing anu Oriza sing iso lara asmara. Aduh wong menes ae. Ayo. Dikerubut Ayo Oriza saiki. karo aku ya. Spote Bali, Mas. Ayo, monggo. Ayo. Ciro lumon. Yo. Ya. Rasa ado-ado. Sugeng dalu Mas Dodo. Sugeng dalu ge Mas Wahyu. Mengucapkan selamat kagem desamu dhewe lho iki. Ya pokoke selamat. Sugeng dalu warga. Tangane sing apik bodo tangan Pak. Sugeng dalu Paduka Ngadri. Aja ning isor ya ning kene bukan. Aku tuh ngarep barang Ngarep dicekeli. barang. Ayo, pokoknya ditata tenan citraksine aja ngasih metu. Susu gage kedalu. Sesedaya masyarakat. Ditata sing ngomong sing apik ya. Sing apik ditata ra pasti. Pirang-pirang jaya dhewe kowe iki. Pak Sugeng dalu warga dusun Leputih. Nah, sugeng dalu. Pak Ngadri. Ya, pada-pada. Kene ning kene dapuk apa biasane? Anak kuwi dapuk maling adate. Kae sing marah ya kae. Ayo didueti ya, Dok. Ya, dueti kali Mbak Karo Oriza. aku karo Oriza dikerubut wong loro ya. Wong loro. Kok pas madhep rono ya karo Oriza madhep rene karo aku. Loro Pilih. asmara. Ayo Mbah aku Mbah. Ayo los wae. Engko nek rasane nyekeli apa aku tak cekelane dhewe. Kaya nek jatilan kae lho, pede ngene-ngene. Ya, yo buka saka kendang. Go nginem, yo. Liper wae. Yo. Yo. Loro lumon. Lumonem roci. Hey! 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 Kirone. Ayo, Dok.
sepisan ketemu aneng kono kae kawan angel dilaleke Bengawan Solo muga-muga Gusti tansah ngeparno dadi srana usatara ra asmara. Dikerubung wong loro. Drodok kok. Ya. Aku ngenteni mring janji-janji kapan aku bisa menambani lara asmara. Ayo toh, ayo. Ayo nyanyi. Aduh wong maning nalikane sepisan ketemu aneng kono kae kawang-kawang angel dilaleke Bengawan Solo muga-muga Gusti tansah ngeparno dadi srana usatara ra asmara. Paning rangkul, Mbak. Paning rangkul gek kowe ninggalne aku. Tegel-tegel ya ta kowe, Cuk. Kene wae to. Ngomong apa wingi ngomong apa saiki ngomong apa? Kene wae to. Basa ono wae ya, Mbak. Ah ngene iki cekok aman iki dijarke ra bakal dijupuk wong ya, Mbak. Aku ngenteni janji-janjimu kapan aku bisa menambani lara asmara.
Masuk, masuk. Pun nggih, Mas. Ya. Dodol. Mikir lo balekne nggone Mbah Siono iki ya. Sese nyelot kendel jebulane. Ya. Heeh. Biyen ki kur kluthah-kluthuh saiki kok cacek. Siji pokok siji dipinangkani. Dipinangkani. Saiki Mbak Ria katuran minggah ya. Oh, Mbak Lu Ria. jiro lumonem jiro lumonem. Iki sing saka ngendi? Pripun? Maka lu sing ora iso garing. Malah panggang. Panggang. Oh iya. Ning kula Panggang, terus. Pun ya. Eh, Wong kok kula kaya terus. kecap. Ayo, sing ana kok Kita pancing mangi. kaya ngono wis yo. Pripun? Sik ngaca sih. Pripun Mbah nek dihidepi kaya ngene iki piye? Hah? Piye? Pripun? Masuk Ini nak minggu laris ki. kali. Lah napa kok ana minggu? Kaya bubur. Seger ki. Nggo sarapan. Mbak Elisa Nggih. minangkani pamundutan wonten sing WA kula nyuwun lali janjine. Oh, siap, nggih. Saking sinten? Ora ana jegur WA Oh, nomere. nggih, oke. Cari live streaming mbok menawi Mbak nggih. Ria saking Menika nggih, panggang. Nobar saking Magelang ugi nobar Pak Agus DS. Nggih, matur nuwun. PK apa? PKWL apa? Oh, PKWL klasik, nggih. Rencang PK. Iki wong ampuh ya jenengan prati. Pripun? Lahir dipanggang ya. Dipanggang. Napa-napa dipanggang, Mbak? Dan nggonku kan lahir di Palu. Nek nggonmu lahir dipanggang. Ugi wonten ingkang Kalau terus. ugi wonten sing nyuwun Gerajakan Banyuwangi Nggih, nggih, nggih. Rombongan Jatilan. Wo, nggih, siap. Oh. Dadi kuat kowe saneke kok dipanggang. Aku dipalu Ayo makane atos. Ya, siji pokok siji saiki apa mau Nggih, lali lali janjine. janji. Lali Yo. janjine. Yo, langsung wae monggo Mas Kucel yo. Aye. Entekno, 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 entekno. Yo. Ayo masuk. Minggu sing tak Tetel ole. kowe ngajak Nel ole lalo. Oh. Eh. Solo. Lulu. Oh iya Mbak Elisa mau ana sing nyuwun apa wau? Mbak? Napa?
Mbak Oriza mau rengu mengko wae dipinangkani. Oh, iki uga ana susulan. Pak Tanggono metu 100. Matur, Pak Tanggono. Lumayan. Rengu. Ya, siap. Ya, yuk dirampungke sik mbok siji. Dirampungke. Mbok siji. Yuk. Jan-jane kowe ngendi Iki lali